ditenono wae. Sarapan sih, ngubar sarapan kita nang gawe. Pun maaf Pak. Nyandra, ki ngelawo. Apa niki Bu? Ayam goreng, pedes gora. Enten kok. Wah, aromane gurih. Lho nggih Bu. Ngelawo karo papimu ya. Nggih. Tenono, anggar keceklak siksa tenan wae. Setengah mindul kak ya wis ketok kedimen toh. Wis ora sambuk gosok Dul. Mengko ben digosok bugang wae. Alah, sisan Bu. Daripada tengok-tengok tok, tengah awak malah lara kabeh. Bugang mau pamit piye to? Wow, sanjang aja mulai dilit ngoten kok Bu. Kirose wonten perlu ngoten nih. Tapi lah terus bali rene to Dul. Jarene sing nggih. Lah momongnya jarine ameh rene. Kok randang teko-teko? Sing berburu dereng oleh ya Ibu. Jenengan pun siram apa dereng to Bu? Ya wes no. Kene didikan militer kok. Bangun tidur ya terus mandi. Kok masalah lere? Oh, sok kowe nek digawe anyel anakmu genti ya rasain kowe. Ayame BRT iki sing tuku ngendi to, Ndra? Kok enak banget iki. Boten ngertos no, Bi. Ngeten Bi. Oh ya. Tingko pasangan nang nggon wit gedang sing jejer loro kae lho. Balunge ampun katut dimaem lho. Rumangsane aku boy ngono apa piye? Mana itu Mas? Ning kebon. Bae piye? Ngopo? Ngeterke KTP. KTP-ne sapa? KTP wit gedang. Iki lho. Wedian. Ketebok jenenge Romeo. Yo. Ya re. Mek mayu ning ndi kowe? Apa to, Mas? Cetak iki lho, Mas. Lah, mana ucul to, Mas? Kowe iki. Napa to? Cetak iki lho. Lah sale cecak iki apa to, Mas? Gocek terus Mas, ganggu kamardikan lho. Aku jaga cecak iki kok ganggu kamardikan. Iki lho, Mas, loro iki oyak-oyakan kabeh, Mas. Lah, lanang wedok oyak-oyakan. Terus sing wedok nyemplung ning kopiku. Kamu kopi lagi gawe lho, ora anyel nek ngene. Cecak nyemplung kopi yo, mati lho, Mas. Ora nggur mati, medok. Kok dendam. Lah kan sing siji sing urip, sing lanang. Kamu kok sing gawe dalang kerusuhane sing lanang. Oh, anu Mas. Digasangi wae Mas. Kene gur mbok keblok ono kuwi angel Mas. Digasangi wae. Oh iya ya. Ah iya. Ini ki lare yo enggak. Gus tenan iki. Angger barudan nak yo mesti kathah laler ngeten iki to Bu. Wah, iki nek randang diatasi marai penyakit, Bu. Dilok-dilok saya, Dul. Temu itu Bu. Aku arep dilek tank ning Rusia. Ngusir laler. Alek, Meteor, Rosi, Party, King, Bacem, Romeo. Pak Dul lagi nyipi apa to, Mas? Lah apa to? Mosok wit gedang disensus ngene iki. Pak Dul janda ngenak. Mosok wit gedang jenenge Alek. Namanya Alek, maju ke depan. Kupingmu krungu atau Lek? Cok. Ini yo. Apa, Mas? Delon ku. Tidak cilik toh? Emak ku. Oh, manuk cilik. Iya. Ceklen, Mas. Wah, yo angel no. Oh iya. Dikasangi bae. Engko to, Jo. Nek gemake rene
Dik. Srep. Kena langsung kejerat. Jajal sik wae, Mas. Sopura. Ah, ya. Iki. Dik. Srep. Nah, iya dah. Wah, yo. Nah, kayak mau Romeo, nah ini Juliet. Mas, nggak pundi ya? Aja ngantar kayak KTP. KTP ini sinten? KTP ini Flora. Niki? Enggak? Nggih. Flora. Banyak warga baru ya. Kemae orang dah nyedak to, Mas. Ya ditunggu saja. Dan mau disebari pakan kok, Mas. Ya engko nek randang nyedak-nyedak disupukke menir. Menir. Alah, beras sing cilik-cilik kuwi lho. Iki kan jenenge menir. Kaya tuan Belanda no. Tuan Menir. Aduh, apa tadi? Alah. Basah iki lho, sapa ngono lho. Wah, lah entuk gemak, malah entuk luwak. Oh, kelakuanmu to, Jo. Iki benake iki. Mangsane mbasang iki kok ngene iki ora membahayakan nyawaku lho, Jo. Ngene iki wong nek kaget iso jantungan lho, Jo. Benake iki. Dolanan yo aneh-aneh iki piye to? Dolan liyane ngene iki opo ora eneng to? Pak, jajal nakrono, Pak. Pengengesan aku padane menak jingkong ngono. Indol gimana ini tuh? Dol? Indol? Dol? Apa, Bu? Wis rampung to sing nyetel iko. Ampun, no. Bu tak mantuk riyen nggih. Piye to cah iki? Ditukokke lem kok malah mulih. Rangkap enono. Mintul. Sampeyan niku nek pamit mulih, mbok aja suwe-suwe, mesake mintul nandangi gawean dhewe. Lah wong kula teng omah tesih enten urusan lho, Bu. Alah, urusan apa? Gali pawon, Bu. Gali pawon. Tikus niku lho, Bu. Wah, niki wau bar ngoyak-ngoyak tikus kok. Barudan wingi niku lho, Bu, tikuse malah mubal. Lagi ngorak ngarik bumbon teng pawon kok. Alah podo ya, Gang. Kene angger barudan, laler terus mubal. Judek aku. Loh. Piye to, Gang? Enten apa to, Bu? Lah. Iki opo ngono? Kuwi lem laler ya. Alah, sampean ki yo deke kaya gletak-gletek. Iki alah. Wah, wis rusak bekakas ngene iki. Alah, besange laler itu tikus celuruk. Mulut wis rampung. Klot tik. Ora iso mlayu mutar kowe. Aduh. Dek, bacot Dek. Apa to, Mas? Mulutku mbok lingguwi wi. Ya Allah, Mas. Iki dokterku anyar loh. Wah, rugi. Alah niku tesih iso tinggi, Bu. Ora kelat e. Mosok to, Bu? Wah, iya i.
iki ki wis sama apa to? Aneh. Oh, tak kira bakulan apa? Ojo sambah yen isih kuat ngeden